Ndak, kita sekarang zaman akhir lucu. Tambang rasa soleh, tambang rasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunya. Dadi zaman akhir kok maco. Tapi ya pantas kacau manjen zaman akhir. Gak masalah manjen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da imalun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversii kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, kan ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di cara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiaimu sangon 2 juta, kalau ya tersinggung barang dunia wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Cek entuk dunia cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam untuk 2 juta grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo iku duti PHK ya benar. Nek wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ngomong tok lok ngene ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faroja Musa ila qaumi khutban apa? Asifah khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku kacau. Misalnya kowe Qur'anem fasih, makhratem fasih, mau mulang musala santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TP iki gedhe, lewaris, wisudane gedhe entuk duwe akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek duwe, nek golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh, ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kono Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Iki kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati ruku' dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredakseno wala taron nam tu taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud itu nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, stari wangi ngene jujur rezekiku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga. Dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud bolak-balik. Terawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luwih ya. Kan terawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 60 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kalau nak terawih seneng makmum, perkara ini ana salah ben takok pengiran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imame yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib manut imam. Dadi sampean takok pengiran. Hak salat cepet ra tumanina. Imame Gusti. Kok kan wajib manut imam. Hari wae takut. Imam, kenapa kok cepat permintaan pasar?
Bebas hisab. Loh ya, lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong nyana ora terawih takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik ndi. Cepet ndi. Mula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame ku rohen jebule wong sepuh. Wah, jojo beda-beda. Kulo nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkara niku kulo ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe dilengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 70 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat dunia. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Lah itu nubuwah. Mane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok ya Aisyah, kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal. Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi sumpeng terus tanah waro wajuh. Kana hakit atu samsir. Nabi terus kowe tok sumpeng bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal langsung sholat cepet, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta lagi muangan ora kentong. Waduh. Ora kok yo syafaat iki piye. Ya tapi ora Nabi ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane ku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik, sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arihna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyuwaman ketok nyuwaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ke. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. Itu. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis yo Asif bin Barqiyah model kilat ya. Nah kula wonten yo raja iku piye karepe kiai piye. Tapi aja mbok kritik saiki wis ora. Sawise dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit pitu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? Pitu dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? Itu dibagi, kan 20 rakaat dibagi pitu. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono le Kang?
1 menit Mas. 1 menit 3 rakaat. 1 menit 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu ya. Makmum Nabi lo seweru wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asik padha pahame padha saleh diame napa. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Wah iku yo keren napa. Yo nek sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Neng daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno saya tinggal ngopi cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin we. Itu beliau 1 hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini. Sajane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekeni sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nekdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nekdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan dari bang gue. Aku tahu sholat ranjarang itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing tahu. Lala rapati sewu makomera sampai sampun. Tapi kan tahu, maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau cek kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys. Pokoknya seperti itu. Baleninnya ya raiso kudu harus isek, kudu bronto ke pangeran. Yo terus keselen nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar, delok wong-wong baduke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah baduk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud itu padha be ayat yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah nak niku. Sajadah to, misale sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap ketoke. Kowe wis cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai senengnya aku. Mak aku cerita aku masalah sajadah. Kok motono mester bareng. Oh, watu bareng. Iku wong hasud iku. Artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min atharis sujud yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Baduke ra ono nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok baduke ana nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kula nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kula nak sujud seneng tenan. Senajan kula arang-arang salat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mereka tak nikmati tenan matur nuwun Gusti jenengan nekdir kula sujud. Ini identitas saya.
Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi Sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi gue kan ora. Waneh. Islam waneh, aneh-aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Nah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip ngene. Wae poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Berbuka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Salate kok guri bareng imame salam wis pruwencing terus aduh cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Engko aku tak sing matur pun maklumi Nabi niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan ya. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nak bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musa sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kita fikih, kita fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu ndak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek be pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah telah sujud kepada engkau, wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka waj'i wa sam'i kupingku, wa basori mripatku, wa mukhi sumsumku, wa asbi ya bangsa sumsum, wa pokoke bangsa ngono, wa sya'ri rambut ingsun, wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya, inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa Rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mok taltul iku cara ditok iku ya ora ketara bentuke. Dadi misale jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mok kena eretok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno iki lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit malah kena eretok. Engko kena enetok. Jadi pas ke matur pengiran, kula nate sujud Gusti, ndi tulisane. Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kitab-kitab fikih syaratnya sujud anggota 7 ma'atahamulin yasir, tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca sufana ping 3 terus donga supaya rambut ben rokok suwe-suwe tapi ya pokoke donga. Terus ditarik, tertulis Ruhin, kan jelas. Tapi nak seret kena eretok, ada seret kena enetok. Iku terus go matur malaikat Malik, ini nanti sujud. Ndi buktine? Eretok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lam sale do suwi yo keberatan kula lan. Nek teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yen ate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nek teng Blitar ape kula jajal. Kula padha Mas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau lahir tangklet setonggone, tenan nih, nggih Gus tenan. Kalau nanti derek bar lagi, wape husnudon malah mbok warai ya.
Ya dadi kula suwun berapa kadarnya kita pernah berpikir nubuwah. Nggih napa pernah berpikir napa? Nubuwah. Berpikir nubuwah tadi misalnya kowe sering ngekeki kiai apa ngaturi habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungono nggih, cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumah dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim larat kowe ngakak-ngekeki dhuwit bareng cah iku dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isinemu krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cileke tak rumat bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestinya kita tetap biasa saja. Nah soal kok Allah nekdir cah yatim itu digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min khaisu layah tasib kowe putus asa gak harapan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas terus cah yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min khaisu layah tasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mati ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak dhuwit 10 juta. Kok aneh kan? Aku mau kaget mau yakin, malah mati mau kok aneh. Tapi kan mihaisul layah tasib karena aku putus asa, dikei wis putus asa. Lah iku nubuwah, ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak untuk jabatan, sing untuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak untuk blas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan. Jari mereka sing tua-tua ojo, kowe ngamalem ku lillahi taala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes lah sing kulino tawadhu biasa dipimpin tetep ae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Lane delalah wong-wong top iku mesti ana daerah Ansor, go ikhlasi mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al-Ayyubi wong daerah Ansor sedanten. Sakniki mboten Kang tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas belas. Harus dilatih, dipaksa. Lho kula biasa ngomong be anak kula masih cilik Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya Bapak yang baca temannya Bapak, jangan merasa berhak ya Pak. Saya dulu ya dilatih Bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya Bapak saya hormat, tidak merasa nuntut Bapak. Karena Bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min khaisu la yahtasi. Tapi nak ketoma kan jangan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mukminina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Lane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ta'na. Itu berarti tanah tadi laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun. Kalau Nabi ngendikan siapapun tidak boleh berpendapat yang beda. Meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali kias sing jelas. Yang karuan wong jalure uyah najis kok diliwati. Kan najis kan yo aneh cara kias kan. Yo aneh kan mestine melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nek mani najis kowe yo
Najis lah. Soal kue mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati najis we. Lah sebabnya berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ta'na. So ora usah brengkel. Dadi paham ya? Paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kayak muni ora paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Wis paham, maksudnya paham nek iku penting misal balik ke ora kudu. Dadi ora kudu paham detail ya paham nek niku penting ora detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uzkuru ilinga sira kabeh nikmat wa nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad iki. Rungokno nih, kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad iku satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran napa makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kowe delok Bukhari wis mriyang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidane gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede dimot unta ora kuat. Saiki kan ketulisan kan cilik-cilik. Riyen kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persisnya orang Nabi ya paling ya seperti itu, tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Dibangkut di patah ini ora iso mulang satu. Ahmad bin Hanbal itu ada penasehatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa ta'altulku bi aidikum ilat tahluka. Yang Anda ini ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonillah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kalau itu kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk, nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bima rafatun satu saya wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Lah yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duit khas muni ditaksir aman. Coba ngarep-ngarep kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am tadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngeber. Jangan balla tudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantap, aku milih mati.
daripada aku salah ngomong sesat kabeh darani Quran iku napa makhluk. Pas ning perjalanan ya ning perjalanan ketemu maling. Maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya pancen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pangeran. Ya Ahmad jar. Ngadanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad jar. Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakadha qaulu jar. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Orang muni yo hakadha qaulu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakadha qaulu mereka mengatakan demikian. Kowe tak critani. Aku iku maling. Wah digepuki polisi iku ora ketung 1000 piro. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni ya maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Dicipir kok gak maling. Wah Ahmad bin Hanbal tambah semangat siap dicambuk mereka maling wae demi betul wani aku demi hak kok gak wani malingnya ya preman aku biasa bodoni orang maling tapi ngaku ora maling ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku padahal demi batil mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam ketika dia dicambuki bahkan ada 2 unta yang satu bawa kaki satu yang satu kaki satu berjalan berlawanan Ahmad bin Hanbal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi berkali-kali pingsan lagi. Ahmad bin Hanbal jare lam azal qaulu zalika sarik yu'allifuni aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku mergo kata-katane iku mengiang-iang ning ati kene. Dadi Ahmad bin Hanbal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. Lam azal atarhamulahu Sulaiman Hanbal aku ora gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya bariku dadi wali mergo didongano Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi nuruti fikih formal. Ahmad bin Hanbal boleh bodoni mergo ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hanbal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar maka udilluhum saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya ya sudah. Tafadhol ya Ahmad. Akhirnya Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dia ini didadekno qadil qudot dikai dhuwit dikai penghormatan dhuwite cara saiki miliatan. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa mun kiyat. Tapi apa saya kuat disiksa di dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi jadi dhuwit. Menolak juga, menolak di penjara mergo mau hadiah, jadi penjara ping pindho. Nah kowe kan gak barokah. Maksud duwe is barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuah. Nubuah itu disiksa yo fitnah, duit yo fitnah. Nah kowe kan gak nubuah, disiksa lara, duit empuk. Wis pokoke ya, tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hanbal ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mane ulama-ulama nang ngendikan Ahmad bin Hanbal hujjati fi ma baini wa bainahu. Kulo alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hanbal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku 2 percetakan, 2 penerbit. Kuatir kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa jelas atau ada masalah, kan kadang ada masalah. Kok ngene tenan ta ora? Terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mudi sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ikhya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahirah punya. Semakin kita pindah samalah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa mengakses. Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, Kila sampai 7, terus jadi qiraah apa? Sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya
nusron, ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang enggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 apa? Cara. Kue kober tuh ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuwah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu, paham ya? Negara juga nggak melarang. Nah kue demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti sahid. Semua itu kue rada penggemar. Bareng ditembak orang sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang, semurah mudah. Wis gampang lah pokoknya gampang. Mulane kula seneng nek ana cerita-cerita wong kabudut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora pernah pas sujud, ngel-ngelo wong. Ngurangi ibu-ibu. Nanti malah repot kabeh. Ya tadi kula warai nggih, carane berpikir nubuwah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurane napa simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh nikmat Allah nikmate Allah alikum ngatasi sira kabeh. Itjan nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Ini perang Khandaq. Mutahazibuna tur koalisi kabeh. Utawa ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyama khafril Khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk Khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud minal malaikati sange malaikat. Wong sing iman kuwi ku eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Yaiku pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. Wa kana lan ana sapa Allah bima klan perkara tak malu kang lakoni sira kabeh iku basiron mirsani. Bitai klan tak maluna apa sing mbok lakoni iku misale min hafril Khandaqi yaiku ngeduk napa Khandaq. Wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya berarti wa kana wa bima ya'maluna basira. Nak bima ya'maluna manani wa kana lan ana sapa Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang lakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah diwaca wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikina saking oleh bala-balane wong musyrik. Jadi kira asap aing mboten masalah. Tak maluna maknane ya kena, ya maluna gini apa? Kena. Jadi misalnya tak maluna seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa? Ya bela Nabi, bikin Khandaq, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan. Ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat Nabi Islam. Lan wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikin saking balanane tiang-tiang napa musyriku basirun dat sing mirsani isyakum walam. Paham ben gurune seneng paham. Kemuni ora paham mergo jujur nyusano guru. Muni paham bodoni. Wis paham, maksudnya paham nek iku penting misal balik ora kudu. Dadi ora kudu paham detail ya paham nek niku penting secara detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru iling sira kabeh nikmat wa nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh.